Iki sing penting sapa kok ki kok tengen kok kene Tapi putus lho, Mak. aku arepe action sing kono ning kono ana. Ape action ning kono sing kono. Aku kok wedi ning Mary to, Nduk. Lho carane yo gentenan to, Mak. Dhisik terus rono, Mak. Angel aku ora tau membagi cinta, jadi aku ini membagi-bagi. Lho berarti biasanya sampean setia terus ngono ya, Mak ya? Oh, nek aku nangan. Asal aku kudu sing ndi, Nduk? Niki ya, Bikin channel nggih saking kudu. Iki channel terima kasih matur suwun. Minta Bapak izin sing saka kono. Aku kene channel 2. Saking Pati. Aku kene channel Aku kene saking Pati. channel 2 saking Pati. Pati. Thank you, terima kasih. Jane iki aku sing kurang terkenal apa ndek iki sing nganu to, Mbok. Lho biasane ku ngetopmone gak sampean omah. Ngono berarti aku sing ora patek terkenal Ini ya. baru kenalan. Bukannya ora terkenal, Mak. Sampean sing delik terus kok. Emang delik terus ya, Dek ya. Nggih. Iki ning Grawan ya, Dek. Sepisan meneh diambali ning daleme Bapak Sucipto Dala Ibu Lasmi kanggo pirsa. Iki ngrawuhke ketoprak saka jeruk Injih. sondong majeruk utawa kri Dodo. Selamat Bapak Sigit Sumarna ya, Nak. Nggih. Mau sih wis disenggo sing saka kerep. Ya saking Sing saka bulan sepuh. Bulan Sepuh. Saka di mana sing Mak Terus Senggo? pamutan. Pamutan sapa ndek jenenge? Mbah Pak Demul. Mbah Mul, Mbah Mul. Ah. Majeng nggih Mbah Mul, ayo padha salaman Mbah badan-badan no Mbah. Nek saking lasem ning kuatah rombongan, Mas. Iya engko disenggol, pokoke engko sing nyekel mic nyenggol. Ninggal. Biasane nek ora diparani nono mau iku kok, Mas. Ngono. Leren marani beran. Nggih, jare diparani. Iki masih wis absen suarane Mbak Zia. Injih. Aku kangen karo suarane sing mini sing cekli. Mini cekli. Aku nek ngundang malah sekolina kedhe cilik. Olivia. Lah biasane nek ngundang sapa? Li. Ayo Li. Olivia. Iya. Bocah kaisa. Dingoni wong ngalor ngidul ngetan ngulon ora modot-modot. Lah ya wong aku raman susu awak kesampean lho. Ora tau dikeki susu. Ayo aksene nyanyi apa kowe gagake? Apa ya? Cintani Mbah Mul lho. Mbah Mul pepeleng. Mbok kanane iki ya. Aturan pepeleng, Mbah Mul pepeleng. Cepak-cepak Mbah Mul. Mau wis ngijono dhuwit 2000-an ta ora? Bodo-bodo. Ayo wisit lho Mbah Mul. Apa ijol aku nggawa tapi tak potong 20%. Lah kok akeh taman potongane. Gede dhuwit. Bisnis ya. Ya Mas, dari Taboy Mas. Ditunyuk dandannya.
Teman biasa. Nyanyi sendiri gimana? Prayoga